Sumangga sowan Gusti, haleluya. Srana kidung pamuji, haleluya. Tiang percaya nyawiji, haleluya. Ing tresna tulus ngeti, haleluya. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis Legi 23 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer Sang Rama. Para adi yuswa, nalika lari mlampah sesarengan kalian ingkang Rama ing pasar malam ingkang rami. Tamtu piyambakipun mlampah kanthi nyepengi astanipun Sang Rama. Piyambakipun boten mangertos badhe tumuju ing pundi, nanging pitados ing astanipun Sang Rama badhe manggihaken papan ingkang sae lan nampeni kawilujengan. Mekaten punika sesabetan kita kalian Sang Rama ing swarga. Ing lampah gesangipun juru jabur 8:6, juru jabur nyuwun dumateng Gusti, amri nedahaken marginipun, amri gesangipun miturut kayektenipun Gusti. Pandonga punika pandonganipun lare dumateng Sang Rama ingkang sampun ngreksa lan mitulungi. Ing satengahing pangancam lan keapesanipun, juru jabur nyebut Gusti Allah minangka ambek welasan asih, agung kesabaran lan kebak sih kasetyanipun. Bab punika ketingal ing Jabur 8:6 ayat 11. Nanging paduka punika duh Pangeran Allah ingkang ambek welasan saha asih, agung kesabaran paduka saha luber sih tuwin kasetyan paduka. Punika kauntunipun Sang Rama ingkang sejati, titi Rama ingkang ngicalaken sengsara, nanging Rama ingkang tansah wonten kangge ngiyataken para larinipun nglampahi sengsara. Para adi yuswa, ing sateng jagat ingkang kecalan pengayomanipun Sang Rama, sae awit tatuning brayat, kekerasan utawi egois, Gusti Allah punika Rama ingkang nresnani kita. Panjenenganipun punika langgeng, boten winatesan dening wekdal. Milanipun kita minangka tiyang pitados monggo gesang ing pengajeng-ajeng bilih Sang Rama punika tansah setya lan nresnani kita ing selaminipun. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut kados pundi kasetyanipun katresnanipun Sang Rama ing swarga dhateng kawula. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundi papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah nganti ing satata gesang kawula. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Suparmin wilayah gangsal ingkang wedal sak mangke mondok ing griya sakit Sarjito Jogja. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan lan wetahing bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Tinah, sederekipun Ibu Kusminah ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit wonten ing Panti Wiloso Semarang. Kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati, warga GKJ Ketandan ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti, warga GKJ Salaman ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Surati, GKJ Sragen. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amri tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agustono
wilayah gangsal ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan boten kasupen kawula pasrahaken lari astama kusala wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit sawetawis sedherek kawula inggih kajeng gondang winangun kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, Sederek Agus Supardiono, sawetawis sedherek kawula inggih kaji Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula inggih ITC Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro inggih kaji Immanuel Solo, Bapak Wijongko inggih kaji Sedayu, inggih kaji Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kaji Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula inggih kaji Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan para adiyuswa ing pundiya papan monggo paduka ingkang reksa paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga